Ayo, panas ya. Pol panas ya. Tapi lek iso wadem, aku gak seneng aku wadem-wadem aku. Lambe lu garing, lambe garing. Terus kulit iku suwi-suwi kuasar. Ngono lho. Gak seneng brek aku gak cocok aku urip nang daerah anu Pak, nang daerah apa jeneng adem-adem kok Malang, gak cocok Magetan aku tambah nemen. Banyu lu kaya es ngono. Aku nang Malang wingi Malang rong bengi lho adus pisan tok. Jarno wong adem. Aku ya seneng sing adem Bu, awane enak. Lha apa? Iya, soalnya lek wadem awane ngono aku pas adus lho ndok, aku mengkeret cuwi kaya sak ndok puyu lho Bu. Tak grayahe kok gak ono ngono. Ya, Iya, tibake kena banyu adem iso mengkeret. ndok sapa, Pak? Ndok iku lho Bu. Ndok gemuk. Iya, ndok ibu iku lho, biasa dimek-mek ibu. Lho, iku ngomong apa jare? Oh, koser.